Teman-teman jangan pergi dulu ya, ini ada persembahan terakhir. Nah ini persembahan sebagai penutup ya Kak. Ada flash mob ekstra tari SMA Negeri 1 Guntur dengan iringan lagu yang dibawakan oleh Kak Grace. Nah teman-teman kalau mau ikut joget di depan silahkan. Kami persilahkan Kak Grace dan teman-teman. Mangan tempe rasane kaya mangan lawas sate, senajan saanane sing penting rogo. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu, ra usah mecucu tresnaku rogoe ra bakal tak madu. Bunga tenang rasane wong kang lagi gandrung. Ayo teman-teman yang mau ikut silakan ya teman-teman. Berjuangke tekan janur melengkung. Ayo semua lari bersama. Kita meriahkan acara di Semangsa Guntur. Karo kowe gelem nampa apa anane tresnane ra bakal mletre. Kowe aja sumelang, tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kutha Jogja, kowe jan istimewa. Mangan tempe rasane kaya mangan lawas sate, najan saanane sing penting rogoe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu, ra usah mecucu tresnaku rogoe ra bakal tak madu. Bunga tenang rasane wong kang lagi gandrung. Tak berjuang deh tekan janur melengkung. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane tresnane ra bakal mletre. Kowe aja sumelang, tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kutha Jogja, kowe jan istimewa. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane tresnane ra bakal mletre. Kowe aja sumelang, tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya kuthaku Jogja, kowe jan istimewa. Ibarat kaya sekolah Semangsaku, kuwi jan istimewa. Wah mana nih tepuk tangannya? Akhir kata, kami selaku pembawa acara mengucapkan terima kasih atas perhatian teman-teman dan minta maaf apabila dalam
Meng-MC kita mempunyai salah kata. Mohon maaf apabila selama memandu acara terdapat kekurangan ya teman-teman semuanya. Wassalamualaikum